Kok tumben durung bubuk. Halo sayang. Halo juga. Mbak Lintang ya, Mbak Lintang. Heeh ya lali karangan ya. Biasane ki amun iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, Nina Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas. Oh iya. Ora ngerti to nek aku ngenina Bobo. Mulane Kutut manggung sudah ready atau belum Mbak? Aduh. Sing gawe menggur ki wau panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan Rampe-rampe tolak boncengan Main-main remulane yen disawan kok ngawe-awe Wayang-wayang kerengake Ojo kabeh turu sore-sore Asale saka melon Iku tandane apa Asale saka melon Atine raja gelap Aja ngono mas Aja jono Kadung janji Gara-gara kang gareng. Ha, gara-gara truk. Gara-gara iki sowan ana dusun Karangasem. Ponjong Gunung Kidul kene. Mau sore jan rame banget. Ya tekan saiki kisah rame. Isih gayeng. Sekarang ya apa jenengane? Mau apa jenenge lelimbukan gasik?
Iki gara-gara ya gasik kuduan. Neng bubar tetep jam 3:30. Jeblok gundulku iki bare iki. Ora masalah nek aku ki wong ora masalah kok. Anggere iki kono bahan. Anggere awake dhewe iki engko bedhek-bedhekan ki wis suwe banget kuwi. Bedhek-bedhekan tur diselingi karo gathik glindik. Wis suwe banget kuwi engko. Karo kutut manggung, wah suwe banget gathik glindik tambah kutut manggung. Gara-gara le bubar jam 3. Ayo nek gara-gara bubar jam 3 lakonmu piye, Gong? Oh iya. Ha iya no iki kamangka jam 4 kurang 10 menit ki biasane ya wis adzan. Heeh, mulane tur iki masalahe ya. Masalahe piye masalahe? Masalahe lakone dawa mburi. Umpama iki engko gara-gara rada mblandang 30 menit ngono. Mburi iki wah. Kacau. Kacau balu tenan. Ha iya mulane iki karo ngomatke jam, Gong. Aja bablasan engko nek bablasan ndak. Ndak bablas soalnya umpama bablasan ngono ki nek sing kanca-kanca ki ora masalah. Ora masalah. Ha apa? Heeh, sing masalah ki kowe. Ha iya. Sing masalah aku. Kamu kaki naskah aku ra soling ringkas ta. Lah iya, turise mejang barang to mengko, Gong. Heeh. Aku arep melu ngrungokke wejangan ah. Men dadi pinter aku. Iki timbang ora omongane bedhek-bedhekan wae. Wis bedhek-bedhekan wis lawas banget, Gong, mbok ora usah, Gong. Lah iki anyar lho aku ndek anyarne lho iki. Tak jamin ora lucu wis tak percaya. Ha apa iki? Ayo mumpung ki Kang Gareng kuwi sing kon wangsulan kuwi. Apa kene, Kang? Bedhek-bedhekan apa kene iki cah pinter sih. Kene iki mbiyen ki sekolah ki ya tutuke padake. Heeh iya ya, percaya aku nek karo kowe iki. Saiki tak bedheki bab kewan. Kewan meneh iki. Wingi bar kewan lho. Ora masalah sing ana kewane. Apa? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Apa? Ayo kowe kuwi apa malah tekon genti? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Gajah. Ora tetep oleh gajah ki. Jaran. Jaran tetep oleh, jaran ora apa-apa ning pom bensin kok. Pitik. Alah pitik ki paling gur ngopo to? Ninggali rereget paling. Dadak nyapone. Kudu liyane. Iwak ora oleh, ra iso ning daratan. Nek dilebokne akuarium digoreng pom bensin iso aku tetepan. Ah terus apa? Kira-kira sik kewan sing ora iso mlebu ning pom bensin. Kodhok. Gak iso kodhok. Aku nek ngorek ya. Kowe gayeng banget ra? Ora. Ora apa-apa ngene iki wae sing penting kok apa jenenge? Dawa banget isian wektune iki soalé nek ora omong-omongan ki ya. Ndak ngelangut. Tur iki ya isih dikancani karo Dik Lintang Kairo. Ha iya no, ya masa adik kon omong-omongan dhewe ya ta. Engko bedhek-bedhekan karo Dik Lintang ki lak gayeng banget pisan. Bedhek-bedhekan pokoke malam ini bedhek-bedhekan. Ning sing ana kutut manggung barang e. Ora apa-apa, bedhek-bedhekan nomor 1 kok. Apa ora kutut manggung sik, Gong? Kok sik. Apa bedane lontong karo tempe? Apa bedane? Apa, Gong? Nek lontong telepone tempe ki arem-arem. Nek dudu aku lho sing ngomongan kuwi mau dudu aku. Kowe suwe banget lho, Gong. Ora masalah. Suwe kae nek ora lucu kan ora apa-apa. Heeh. Gayeng ya, Truk ya. Ora. Dalope medun dalope. Sopo? Kae sing jara sandok kuwi.
Cara sandok ndase tok lho. Sing selewah kok gur sirahe. Ha ya kuwi karang ya. Wong aku nang omahku le apa aja omongan karo aku ki gleleng, Gong. Piye le omongan? Aku ku pengen nganu Mas, semir ke lho sik. Apa disemir separo terus mengko dinae motif. Tuh. Apa jenenge? Terus dumeh wingi bar cekot sepatu. Saiki wayangan sepatune ora tau copot. Pamer kok ya iso murup kok ya sepatune kok ya. Ha iya. Dipaku kok. Ket mau ki dienggo terus lho Gong kowe. Heeh. Kaya jaran. Ha iya. Apa sikile iki dadi siji karo sepatu apa kepiye aku ya ora paham. Lho sepatu ora tau dicopot. Rambute selewah. Kaya ngene iki. Uteke kesemirah ya kira-kira ya. Embuh kang tekono kono ki aku memeng aku omongan karo kae. Males aku. Malesi nek wonge kok. Omong dhewe to wonge to. Nang ki wae wis ngono kae. Ora apa-apa karang biasa to. Kae iki lehku nemu mbiyen. Nemune endi, Gong? Nemune nganu pasti. Pasti ki apa? Pasti ki pasar kewan ki lho. Oke lek omongan dhewe to. Biasa ngono kuwi, biasa. Aku lali nukokke obat nek duitku entek. Mulane ra tak tukokne obat dadi omongan dhewe ngono kuwi. Kuwi kira-kira sing rada tegel sithik dikampleng ora apa-apa kok. Men rada apa jenenge mari sithik lah kuwi. Apa njaluk tak tukokke obat cuket apa piye? Wis jan. Aku kok ya iso ketemu karo wong kaya ngono kuwi. Ketoke iki aku iki ditakdirkan untuk berteman dengan manusia-manusia unik. Soale kowe ya unik, Gong. Oh, aku kan anomali. Aku kan anomali. Anomali. Wis ah. Ha iya, mbok kuwi. Sapa jenengane kuwi? Bintang tamu Mbak Lintang kuwi dijak omongan, Gong. Ha iya no ya. Namanya bintang tamu ki mesti bintangnya tamu. Mbak Lintang? Nggih. Wah, isih. Kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo juga. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang? Heeh ya lali karangan yo. Biasane ki amun iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, Nina Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina bubuk. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, Alhamdulillah. masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki. Wah, jantenan. semangat pokoknya. Nggih. Nungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, ora semangat ngantuk gini. nggih. Nggih, pancen aku sesuk ki isih sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah. Mas Sesuk ki. Gading berarti sering bolosan ya, Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih, Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum, Mbak? Aduh. Sing gawe menggur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten iki lho iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh, Mas. Iya, ini saya juga tenanan nih. Oh, ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar, ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah, ini saking Mas Pen-Pen di Wangun Banyumas. Oh, nggih. Nggih. Dari Banyumas
Nggih, niki request Kutut manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, Niki nggih. Terima kasih Mas Gading. Iya matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo e, Gong? Domonge aku ki Piye to jane? bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awur karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan. Grogi ya Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih kutut manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah nggih lenggah to kutut manggung alusan ngono. Lenggah mawon. Ayo ki kapan mulai, Mbak? Saniki Mas. Oh, sakniki to kula kinten benjang. Yo monggo. Ya ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Guyu aku Mas Malian. Walah iki karang guyonku ki ikon tak tok we guyon wisan. Menggur tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti berkah. Nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku.
Niki. Tapi pembawa berkah loh. Nggih, Mas berkah Hujan. terkabul niki. Nyapa tuh ke Mas Mas ini Mas. Apa? Ini loh Pak sapa jenenge iku? Mas Hadi itu, Pak? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktife iki. Yang meniki aktif-aktife iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamit nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamit nonton wayang. Walah. Ke fotone foto wong turu kae lho. Ayo iki pokoke kon manggung kabeh iki kan Mbak Sindane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ha saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ha nggih, saking guru ketekung. Ben ora merem-merem wae ngene. Wah, aku ngerti kok. Ora. Oh, Ora oh. ngerti berarti kan kamu melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ku. Ayo. Gung. Gung. Geser. Wo lah wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh, hop, nek iso jae bar dipakani nek iki. Sing iki kabar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab-bab manuk-manuk ngono ku ya sakune-ngene iku kok. Aku muni jangkrik kok gotut kok jangkrik. Doyan ra doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik ya guwek kuwi. Apik guweke. Apik. Delok. Aja no. Cilik. Oh isih cilik. Heeh. Urung metu nganune. Ya wis. Wulu-wulu. Wis metu tipis. Tipis, wulune wis tipis. Heeh. Wis akeh apa urung? Sithik ya nek tipis Ya ki tipis ki sithik. Heeh. Nggih. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Bul Pak Wasito ki ya iso ndadel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Oh, lucu banget malahan jane iki. Tenan meneng-meneng ki saru banget malah. Malah menjurus. Nggih. Terbin. Punta dewa iku. Yo anu jajare. Oh, piye? Apik ta sih? Sing iki kakean baku. Iki saben dina iki dipakani karo campuri baku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare.
Geser iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong geser iki. Ya pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sok. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ono sing gergeran ngono. Lah ya kuwi iki tontoke nyawang kutut karo do guyon. Agiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya kok. Agiher lho wis kemekelen lho piye. Urung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu ki? Apa? Dikapake kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Tenan to. Blan wae iki truk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk. Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Nampil tenan nek Mbak Geter iki aku. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua ke saya nesunan. Heeh. Cepetan, ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Kaca tingale. Oh, lah nggih pun nek pun. Wojo. Kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun. Senut ngono kuwi kok. Wis suwe banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe. Terus kualat iki terus lara untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambah untu kok tubles. Ora langsung lara aku kae sedina kae langsung kene iki wah. Kuwi jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tua ki. Aja ora apik ngono. Wis rong iki mau kile manggung nggih. Lah neh po Oh wis. Ya. Heeh, wis lak arep dibelah. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedet. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbah Wanda ki ya iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane?
Sing nyaron karek usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar, Mbah, sabar. Sabar, Mbah, sabar. Sabar. Sabar, Mbah. Ampun kesusu, Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso iki? Iso wae aku apa iso. Ih, apa? Yo. Rada kademen nek iki. Piye pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ora. Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kademen. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ning kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun ya Mas Elang. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Pasti. Ayo Kur, kok Kur. Padake pitik aku. Ya maaf, nang ketrucut kok. Lho, lak mrene Kur tenan to. Wah, ejan iki. Lagune Pak Geter. Tenan iki. Iku tute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Ora. Tralis wae. Ngelek teralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Gonamu. Tahu weruh ye? Biyen tahu, wis tahu tak dus. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dus. Ra Mbok oleh tak ra delok. berevolusi. Wah, gak aku kok ngono kok ora apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun? Sampun. Nggih pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis tuwek. Bisa. Mosok to? Piye iki? Ya wis kok, nek wis ki wis kok. Ya wis. Nggih. Diteruskan, Dek Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Mangga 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 mangga
Dimanggake aku yo nggih ngono ki to. Iki dong apa ta iki jane iki? Aku ki melu nyenggake kok digegoyu ta. Apik ta mukaku? Andiane kok. Apik ta tukunen.
Kok anteng kabeh to, Napa Cak? to, Mas? Mboten apa-apa. Lho, ya. Seneng nyenengake. Sampun. Sampun, Mas Dede. Inggih sampun.